Allahu Akbar. Astagfirullah. Lebih gede. Lebih gede karo sing wingi ya, Mbak. Ya Allah, gue Pertamina jedor maning nang mburi omah meneng gue. Aduh. Priwe iki ayo penanggung sik. Ya Allah. Allahu Akbar. Kok jeblok maning kok. Ya Allah, iya medeni banget piye pedes banget. Sebenar. Bakaran, Bos. Parah banget ya. Bakaran nih, Bos. Pintu loro Pertamina, Sinasap.